Lo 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 lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam waras. Yo nganggone kok sepisan lho salam kaping pindho ngucapke salam waras. No. Salam waras kuwi mengko surasa lan mengko wirasat. Oh. Wa tembunge W A R S. Waras. Wargane agawe rukun murih bisa sentosa. Oh ngono. Sembah suwun ya nok aku sowan ana desa Kebon Manis. Ing kono desa Mangunsari Kota Semarang. Ya. Ing kene ana ing ngarep mau wis akeh-akeh sing diaturake marang panjenenganipun Bapak Pangarsa sak setape mligine panjenenganipun Bapak DPR, Ibu Wali Kota, luwih-luwih panjenengan kula panjenenganipun ingkang asta sesepuh Ketua Pepadi. Ya, aku dina bengi iki supaya tinimbalan ana ing desa Kebon Manis kene ya nok sing isine aku supaya melu nyunake berkah pangestu mligine keluarga agung ing Dusun Kebon Manis. Ya, aku melu memuji ana ngarsane Gusti Kang Merping Kawasa ya nangsa dalem Allah yang Maha Agung, Allah yang Maha Welas, Allah yang Maha Asih. Ya, keluarga agung ing desa Kebon Manis sak kiwa tengene kene mligine para pepunden, para pinesha aji sepuh ingkang samya wungon, ingkang kelahiran kene ora kelahiran kene padha diparing ana siji, diparingi panjang yuswa, diparing kesarasan, diparing katentreman, diparing kamulyan, tebih saka godha pangrencana cinaket ing kanugrahan. Semono uga keluarga masyarakat ing dusun Kebon Manis iso pinaringan bagya mulya ayom ayem tata titi tentrem nara praja sak kawulane tetembungan rakyat sak perangkate apa ingkang jinangka bisa teka ingkang ginayuh bisa jumbuh. Allahumma amin. Sing ngasta nang papan ngendi wae diparingana slamet, slamet ana omah, slamet anggone golek papan pangupa jiwa. Ya, semono uga ya nok. Kejaba kang saka iku aku ya nyuwun berkah pangestu marang para pepunden ingkang samya lenggah ana ing dina bengi iki sak bubare ngadani merti desa ya darani merti bumi ingkang dipipartuwi ingkang trukayasa bobak alas bumi kelahiran ing desa Kebon Manis kene ingkang sipisan Nyai Srimpet, Kiai Srimpet, Kiai Danyang, Nyai Danyang kang ana sak njabaning wangon sak njroning wangon aja nganti nyandung nrimpet keluarga ing desa Kebon Manis sing kelahiran kene ora kelahiran kene lanang wadon padha diparingna slametan ana sambikala apa-apa ibarate rezekine ndodok kemroyok ngajeng kepreksa dalem Allah yang Maha Kuasa. Allahumma amin. Wah seneng aku nok nang kene digelak nggawa wayang sak kumplite, digelarke panggung sak sone. Wah tenan kok jan. Timbang nggawa kono-kono kene wis ana. Lho, warga agung ing desa Kebon Manis kene luwih-luwih ana ing Kelurahan Mangunsari Kota Semarang. Ayo nggunakno panggunge dhewe weke dhewe ya murah kok. Oh iya, ora ngarani sing penting cukup kanggo mbiayani operator lan kanca-kanca. Melu memuji tak sunake ana ngersa dalem Gusti Kang Merping Kawasa ya ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dina iki ya Nduk padha wan manunggaling cipta rasa.